Sawise priyan sekolah suwe, sesuk wayah mlebu sekolah uga golek ilmu kanggo sangu gawe desa gedhe. Ora krasa atine Adam mulai gugup amarga sesuk banjur luwih sekolah ing bangku SMA. Adam keterima ing SMA sing dipengeni kang panggonane ana ing kutha gedhe. Adam wis ora sabar bakal ketemu kanca anyar, guru anyar lan pengalaman anyar. Ora krasa dina kang dienten-enteni teko. Tepatnya dina Senin, Adam mangkat menyang sekolahe nganggo seragam SMA anyar. Adam akhirnya teko ing sekolah lan mlaku menyang kelas. Ing kelas, Adam ketemu karo kanca SMP-ne mbiyen jenenge Reza. Dina pertama Adam sekolah, Adam wis males-malesan. Adam lan Reza ora gelem nggatekno guru lan malah dulinan game. Adam lan Reza uga ora gelem ngerjakno tugas, nanging luwih milih turu ing kelas. Saben dina ing tengah-tengah pelajaran, Reza lan Adam tansah menyang kantin kanggo bolos pelajaran. Arek loro kuwi wis dicapolo karo guru-guru, amarga ora tau mlebu kelas. Tam, ayo bolos nang kantin. Gas wis. Gasan. Ing akhir semester diumumake rekapan biji saksuwene semester 1. Kabeh para siswa wis padha nampa biji semesterane dhewe-dhewe. Hayu lan Dava entuk biji api-api. Nanging sawanike Adam lan Reza ora entuk biji apa-apa alias kosong. Amarga kuwi Adam ngerasa nyesel karo perlakuane sing tansah males-malesan lan ora tau niat mlebu sekolah. Wayah esuk ing semester anyar. Ayu sing sadar yang Adam katon mangsa lan nesu. Dava sing gasik tas teko menyang kelas uga merhatekake yen Adam kuwi ora kaya biasane. Yo aku sadar gak sih nek Adam teknologi itu kok ora meneng gak berbicara. Lah ya iku aku niat gawe takon marang arek. Wayah ngasuh, Hayu marani Adam ing bangkune kanggo nakoni kahanane Adam. Adam cerita yen arek lagi mikir perkara biji sing dibagi guru. Adam sadar yen kelakuane saksuwene iki kliru. Sakwise kuwi, Hayu menehi motivasi kanggo Adam. Akhirnya Adam gelem sregep sinau kanggo nonton masa depan supaya cerah. Selain itu, Adam uga wis asring ana ing jero kelas lan ora gelem yen diajak kancane bolos menyang kantin. Adam, Hayu lan Dava dadi arek-arek sing sregep ing kelas. Arek telu kuwi luwih milih kerja kelompok lan sinau bareng ing kelas tinimbang budal dolanan. Reza sing ndelok Adam wis sregep sinau, akhirnya duweni niat kanggo sregep sinau pisan. Merga Reza sadar yen masa depan kuwi luwih penting tinimbang entekno wektu kanggo dolanan lan males-males.